Rek. Mangan apa, Lek? Aku enak, Rek. Nang nggone anu, Rek. Dolan Bangka nang nggone ramen jegu sumpah. Kan kaya munggah swarga, ya. Kok nek gurung tau munggah swarga, mangan iki sik. Enak sumpah. Nang ndi alamat iku tak ketik nang Rek ya. Dino, lagi viral iki. Weh, aja terima, Rek. Enak. Nek wis e. Ngajak mangan, Rek. Delok mbek ngiler e. Pengen Rek. Masya Allah, enak po. Lumer aja. Top. Kejune apa? Wake ya? Nek maratuamu kepengin kutuk, tuh kok ono iki ya. Nek bojomu ngamukan, tuh kok ono iki ya. Iki wong Trasaba, wong Kriyan iki lagi viral lek ana Olan Bangka. Onro Citra Harmoni sih. Lek teko etan niku patung kuda lurus sae terus ana pelang biru, ha iku belok kiri, ana Keramat Jegu. Nang ono apa jenenge martabak. Terus trambulan. Kon sing duwe pacar maratuamu kepengin seneng mrene wis. Ya mrene tukokno nang kene wis tak jamin top iki. Lagi viral e. Kon percaya Cak Suro gak percaya? Sak karepmu. Enak iki top, rasane top. Enak.